Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu liyutimma makarimal akhlak wa ja'alaha 'alamatan li husni islamil 'ibad. Fatuba liman tahalla biha bimahasiniha wa takhalla 'anis sayyi'at. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-muttasifu bil kamalat, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasul balagha bi husni khulqihi 'azimud darajat. Allahumma fa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ad-da'i ilal khairat wa ala alihi wa sahbihi makhtalafatil ayyam wa sa'at. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna an-nafsa idza ahmalat makarimal akhlaq falam tuhaddab wa asbal qabihu mahbuban laha wal jamilu makruhan laha faqad du'iat ilal fasad. Hadirin jamaah ingkang kawula mulyakaken, monggo samiyana tepi takwa dhumateng resane Allah Subhanahu wa taala. Tegesipun tansah anderek dawuh-dawipun lan nebi sedaya awisan-awisanipun. Lan mangertosa bilih kita sakmenika mlebet wonten ing wulan ingkang bersejarah. Inggih punika wulan kelahiranipun jabang bayi ingkang dados obor lan padhangipun alam donya, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene memperingati wulan kelahiran pun Kanjeng Nabi punika artosipun ngimuti malih sedaya perkawis ingkang kaimut wonten ing pribadi Rasul ingkang sampun dadosipun impang sampun supados dipun dadosaken tulodo sedaya ing gesang kula kalian panjenengan sedaya. Wonten ing pribadi Rasul punika kaimut sedaya sifat-sifat kesempurnaning menungso. Ananging wonten salah setunggalipun perkawis ingkang paling utama, yakni akhlakul karimah utawi budi pekerti ingkang mulya. Ngantos-ngantos Gusti Allah Ta'ala ngalem wonten ing dawipun, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Artosipun lan seduni sira Muhammad yektine nepi pekerti kang ageng. Lan salajengipun kita penting mengertosi kenging punapa ingkang menonjol ingkang lebih utama wonten ing pribadi Rasul punika babakan akhlakul karimah. Masalah punika para rawuh kejawi panci kali Nabi punika dipun utus supados nyempurnaken akhlakul karimah ugi tumrap umatipun minangka dados pertondo saking bagusipun akhlakipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan sampurnaning iman saban-saban tiyang kados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minin imanan ahsanuhum akhlakon atau khulukon. Artosipun luwih sempurnane imane wong kang padha iman iku wong kang luwih bagus akhlaki. Malah-malah nalika Kanjeng Nabi dipun suni pirsa masalah kathah-kathahipun perkawis ingkang dadosaken sebabe manjing swargane Allah, panjenenganipun dawuhaken taqwallah wa husnul khuluq, yani takwa dumantang resane Allah lan bagusi budi pekerti. Mila minangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, monggo kita sami ningkataken anggenipun mbagusake budi pekerti wonten ing tingkah punapa kemawon lan wonten ing pundi-pundi kemawon. Mugi-mugi kanthi mengaten kula kalam panjenengan sedaya betul-betul diakui sebagai umat beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dene setengah saking ahlukul karimah punika dipun ngendikaken dening Imam Hasan Basri, Husnul khuluq basal wajhi wa badalun nada wa kaful ada. Artosipun bagusip kerti iku ajeri praupan, nyerahaken peparing lan nyegah piloro. Tegesipun pekerti bagus pinika ketawis saking ajeri praupan, ramah tamah kalian sinten kemawon, lan purun sodakoh ngamal soleh, lan boten purun damel sakit ipun tiang sanis. Ngaten punika dawuh dawipun. Mila monggo kita ambudidaya ngamalaken dawuh-dawuhipun ing inggil. Mugi-mugi kanthi mekaten kita kelebet umatipun Kanjeng Nabi ingkang saged andherek niru pekerti pinuji kados ingkang sampun dipun tindakaken beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang akhir pun kula lan panjenengan sedaya benjang wonten dinten kiamat saged pikantuk derajat luhur lan parek dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil adzi wal fikril hakim innahu huwal barrur raufur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين ناصر المؤمنين ومنزل الكفرة والظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له منزل الثواب الصابرين وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله قائد المتقين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد أفضل الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وتمسكوا بدينه القويم وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ أَمَرَكُمْ بِإِتِصَامٍ بِحَبْلِ مَتِينٍ فَأَعْطِيُوهُ وَنَهَاكُمْ عَنِ التَّفَرُّقِ فَاحْذَرُوا. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا في الحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب النبي أجمعين وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين. اللهم انصر من انصر الدين واخذل من خذل المسلمين وعن كلماتك لا يم الدين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون بالمسند وعلى خير السك. اللهم اجبر قلوبهم واجمع أنسام لهم واكفهم يا كفي واكلهم على سربين. اللهم ادفعنا الغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والشهيد والمحن نعم ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر.